Ayo Mas Besek. Ayo Mbah Keturi. Yo. Yo. Ya, ya. Yo. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ra seneng lamis, yen mesem manise ngungkuli madu, kaya bisa ngerontake jantungku. Mas Agus bawa kelurahan barangan biasa sih. Maka dulur-dulur tempe mana? Asiki yen kowe ra seneng lamis, yen mesem manise ngungkuli madu, saya bisa ngerontake jantungku. Monggo ade belum Matur suwun Bapak MC.